Engko Pak Haji sing saking Blora. Mungkin lagune napa nderek? Kene duet. Aku cek lelah lho, Mas. Tak kancani Dik. Tenan no pikirmu. Monggo kepareng jumeneng ingkang ngersakaken Blitar mbok bilih badhe beksan sinerengan kadang-kadang Semar Mulya. Sololo. Blitar kutha cilik sing kawentar. Gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi Modo ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik kula ayo nih
nuwun. Ayo Mas. Iya, Bapak mau nyanyi dulu, Bu. sedaya kemawon. Tunggai kok. Yuk Semar Mulyo.
ngajeng minggah kaji. Amin. Ngono to Mas Bugel. Ya dongane penyanyi sosok mati kok. Janjane kowe ning ngendi. Mas Rizky. Dapat 500 Pak. Bapak pegang-pegang saya. Janjane kowe neng ngendi. Gelagatmu kami ucapkan selamat siang, selamat datang untuk beliau yang terhormat. Monggo Pak RT, Ketua DPRD DKI Jakarta Ibu Imran berangkat pasukannya. Dia beserta rombongannya. Sekali ucapkan selamat siang, selamat datang ke beliau terhormat Pak Ibu Timah Mahdianto, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta. Ayo Pak Cicok, RT. Kancane dhisik
tanduk Pak E napa melih? Dasar manis yen ora seneng lamis, yen mesem manis sing ngungkuli madu, saya bisa rantake jantungku. Semar Mulya. Celah foto. Mas Inul mana Mas Inul? Mbak Intis. Manis deh kowe pancen manis, dasar manis yen ora seneng manis, manemu manis sing ngumpuli madu, saya bisa rantake jantungku.
Mas Bokel. Lah niku lho Pak Pri ajeng mriki. Mas Pri, monggo mriki. Aku Bokel, joget. Pak Depri monggo mriki. Yo nganggo ae barang. nganggo. Saiki. Aku Matur nuwun Matur sedaya nuwun, Pak mawon. Santoso.